ngomong ndi, Mbak Yu? Nek susah ya susah ning piye meneh wong ya wis karo aku wis tinimbalan ana pangayunaning Gusti Kakang Loka ya diketuni kepiye meneh aku. Paling ora rak yo sakjroning 40 dina ke tansah nyuwun muga-muga diparingi pangapura kabeh dosa kaluputane. Apa meneh anggone suwita ana ing negara Nggih, leres. iya Panjenengan leres. Panjenengan leres. bener sing kepiye? Nggih ngaten. Menawi tiyang estri dipun tilar gawanipun menika badhe nglampahi malih menawi sak sampunipun kuburipun sampun garing. Kangge ngaten. Monggo iki terus. Engko dhisik engko sithik Niki rendengan. engko sithik. Nah, Kapan mulo. nek garing? Lah yo kuwi Iki lagi rembukan. rembugan kepiye? Ya ya rembukan anggonku bebrayan kuwi lho Mas. Babakan apa kuwi lek resmeke ya sesuk nek bar Bar Jepang. ngenteni raja. Joko Daru. Terus bisa jen. Kowe salah jenenge prajurit Kang Anyar. Nembe wae diwisuda kersa dalem ingkang sinuwun. Terus Yen mamane polahmu tak cakamu kaya ngene iki, yen tak aturke kersa dalem. Oh. Terus ditundung, dipecat, copot kalungan. Nek kowe tindakmu kaya kula, kabeh ana pranatan Subasita, ana ing kraton kuwi kebak pranatan kebak Subasita. Kowe kudune ngerti senajan kowe ngucap desa. nggih. Kula sedaya menika namung nindakaken dawuhipun Nyi Menggu. Yo nindaki ning kudune Sing sare iki tak ati iki. Kabeh kuwi sing miwiti aku. Tegese aku sing luput sing kleru ora Kakang Joko iki sing ora iso. Ora iso piye. Sebab aku mikir Mbak Ayu ki nggih nandhang Sungkawa. Nek pancen ora dibojoni saka licike, Joko Daru ora bisa. Mula ngene Joko Daru. Ana ing kraton kene aku sutik tenggonan prajurit sing tumindakmu kurang murang tata. Aku jeneng Temenggung Kertopati. Menang Murba menang Masesa lunga. Nyuwun pangapunten. Selunga saka Kula nyuwun pangapunten kula Kula kisah